Hello kabeh. Kita sesambungan karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, sampean bisa ngaso. Disaranake sampean sinau kabeh indikator perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Kita bakal mriksa indikator kinerja perusahaan saiki karo sampean. Catai General Bancorp, ticker COIE. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 19 Juni 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Catai General Bancorp kalebu subkategori Regional Banks, 139 perusahaan melu ing analisis, kang banget wakil. Goleki solusi ing pesenan ing mburi video. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 2,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget, ing pasar saham as sacara sakabehe. Kita bisa ndeleng sing asil rata-rata kanggo pasar minangka KAP 1,8 terms. Marang 6,5 kanggo perusahaan Catai General Bancorp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Catai General Bancorp lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Catai General Bancorp nuduhake dinamis 22%. Marang dinamika rega ing subkategori 19,7%. Kapitalisasi pasar organisasi Catai General Bancorp gunggungipun 3 $1 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 604 $1 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 2 $86 miliar. Nilai buku subkategori punika 546 $1 miliar. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Catai General Bancorp ing subkategori ing kasus regane pasar saham yaiku 0,498%. Kapitalisasi nilai buku kasebut yaiku pukul 0,5024%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Utang perusahaan gunggungipun 0 $25,8 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 9% saka usaha. Rating tingkat utang perusahaan apik banget 2 terms. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 10,6. Rata-rata ing subkategori punika 13,2. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio badi dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $284 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $346 mayuta-yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,2. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 2,1. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha subkategori pasable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.380 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionally kira-kira ing $1.63 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 20,5% karo rata-rata 15,7% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 0,291%.
Iki 71% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan, padha karo $2.379.000. Lan ing subkategori ana $1.388.000. Evaluasi volume ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $224.03. Rata-rata ing subkategori punika $104.09. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben pegawai $1.092.000. Subkategori $670.000. Evaluasi bagian revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat ana 2,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,3%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 47% kanggo perusahaan Cathay General Bancorp. Kanggo subkategori, tingkat iki 49%. Rega saham perusahaan saiki watara $42.97. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $48.21. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis Cathay General Bancorp. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $42.96 US. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 50,8. Mandeg mundut disetel ing 35,12. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 19 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker CEL bakal dadi transaksi imbangan kanggo didol. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget pamirsa kanggo nonton video iki lan kanggo nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.